Dari cerita legenda, seorang suami dan istri yang memakan telur raksasa dan menjadi seekor naga besar. Halo Re, iki aku lanjut. Kemarin kan habis dari sini itu cuman sebentar toh. Aku pas aku ning parkiran lah kok ketemu tonggoku. Dek yo atene ngurusian PBB pisan lagi tonggoku anak Pak RT kalau tonggoku tanpa berlama-lama lagi kan selak panas yo Rek. Langsung wes aku wes numpak sepeda iki terus mari ngono tiba-tiba aku di tengah-tengah perjalanan aku ditakoni, "Iki atene di mana?" Ya wes ta terserah aku manut aku ngono mah manut supire. Terus marono kan aku padahal yo ndek atiku yo batin ngene wae kok usah takon ta lah wis ndang langsung dijak nendi ngono moro-moro dienggokno ning kene iki rek lah moro-moro kan mandek to iki dienggokno ning kene mengko waduh wis aku wis seneng wis ning atiku wis berbunga-bunga ya opo ngono wis aku tanda-tanda oh iki aku paling ngateni dijak dulin iki wis kan wis suwe aku gak dulin wah ternyata dia orangnya baru keluar teko koyo ngono teko keluar teko ruangan kuwi lho ya sapa sing gak seneng wis aku mulai curiga lah kok jebule moro-moro belok kiri sapa sing gak seneng wis aku pikiranku wow aku ada dijak ning sarangan wis ngono seneng aku ya wis dinikmati ae walaupun dalam hatiku waduh anakku sijine sekolah rek yo ngesakno tapi yo pemeneh wis yo wis ben sekolah wis sing kita kan langsung berangkat jadi kita lanjut aja kita lihat lu moro-moro iki lho ye untuk mendung iki moro-moro iki puweteng kok ngene aku wis di alamatiku ya Allah aja udan ya Allah anakku cili ya Allah kudanan kemblok kabeh mandar muga aku iso tuku mobil sing manyar rek yo soalnya aku mbiyen iki tau rek pas tepat perjalanan ning Malang mulai udan sampai garing sampai udan maneh sampai garing maneh sampai tangane anakku iku putih pucet ngono kuwi lho dadi aku lek perjalanan ki rada-rada trauma ngono lho anggo arek cilik terus marang ngono musim-musim udan iku rada trauma sithik lah kapanane aku kan biasanya ngopine ning kene enak ning kene iki rek makanane ya lumayan yo wis yo rek yo kita lanjutkan aja perjalanan ini iki ono geduk ning pinggir jalan kalian mau apa tidak iki dalane mulai nanjak lah iki nemu anjake dhuwur der ngene aku ketar-ketir ya salah sepeda tua yo motor-motor zaman biyen tapi yo alhamdulillah sepeda motor iki kuat nggawa wong sing lemu-lemu lah iki seperti yang kalian lihat di bagian pinggir-pinggir iki banyak yang jualan kayak lawu waluh lah kok ngono kuwi lah terus marang ngono iki ono strawberry ngono kalian lak makan ning kene sepuasnya boleh tapi lak momane digomole ditimbang rek aja moro-moro ujug-ujug digomole dipontung ambek sing nandur we lah ning kene iki ono beberapa pemilik mungkin koyo penanam saham apa sing kayak dewi-dewi aku gak paham ya wis pokoknya ning kono iku ono sing 1 one 8.000 ono sing 1 mika itu lho 1 mika iku 10.000 kok ngono kuwi kalian tinggal pilih sing mana wis ngono lah kok wis ujug-ujug aku wis nutuk kene iki aku otomatis belok ngiri iki terus marang aku munggah aku kapanane iku macet ning kene lho merek mobil gue kelingan apa ora boy iki padahal gari mudun sithik ae lho aku wis nutuk jane gara-gara pas kae iki kan macet to akhirnya aku gak sida rono rek ya Allah aku terbalik aku langsungan kae iki lah iki wis atene mudun lagi lah tak kandani ya iki tiket masuk dewasa itu 19.000 tapi lu ambek masih ambek tukang pak anu sing masuk iki lho karcis masuk iki lho masih iki ngomong ini mbak 20.000 jadi 240 lah terus malah piro mas 40 terus oh kasih tuh mbak tak diskon aja wes 30.000 jadi aku bayar 30.000 kalau di karcisnya itu tulisannya dewasa itu 19.000 anak-anak 9.000 terus marono lagi lah aku biasanya kan numpak mobil aku kan lurus toh sampai masih iki ngene belok kanan aja biar tidak parkir lah biasanya aku lurus rono iki belok kanan terus mareng ngono bar belok kanan maju sithik terus marang aku belok kiri iku nek kono iku wis cedek ternyata langsung di pertengahan gitu loh lah iki aku belok kiri iki aku baru pertama kali lewat kene aku gak tahu lewat kene biasanya aku lewat yang sebelah kono lah aku ndelok kanan kiri ternyata ning kene iki akeh kafe-kafe loh wah apik-apik ternyata aku gak ngerti lagi ngerti kira iki loh kalian kalau mau naik kuda itu harganya 80.000 kalau naik boot kayak gini ku ya 80.000 apa ngono wis aku kurang paham aku kok naik boot pokoknya iku lak naik kuda sih urung tahu lah kok wis lagi tas notok iku lho boot iku rek lah aku lagi menikmati lagi tas notok ndelok kanan kiri lek kuda-kuda wong rame lah kok jebule udan wis aku langsung cus goleki tempat berteduh rek